Quran kadis imani ro yakti dawuh kiai hanuli agomo dakwai poro kiai to aklak lan mukminun luweh mulya wong iman iku salat jaga agama dawuh nabi rasul margane ana swarga anu latoho lagu tindak ewong muslim niki terakhir niki wiwit penonton nek perlu sing tangi digugahi niki mboten sinden mboten nyoko nek kepengin mlebu teng swarga mangucapke niki bareng la ilaha illallah niku sareng tuk 2 3 la ilaha illallah la Allah. Maksud kula niki nuwun sewu. Donya niki barang mboten enten sing nandhe kalipat niki. Dibrengkal ana sak jroning segara, sak jabaning segara, sak jrone bumi, sak jabane bumi. Sak jabaning langit, sak jroning langit. Sing kalimat niki sing paling ampuh dhewe sing saged njalari dhateng mlebetipun kasuwarganipun manungsa. Lho, sebab niki menawi panjenengan boten ngakeni perkara niki ingkang dipun tanem wonten dhatipun ing batin panjenengan wonten rasanipun Gusti padha karo wis nyingkur marang apa kang dadi pimpulanging sing Maha Pancipta inggih Gusti ingkang Maha Agung. Niku nak kapercayan kula. Odine tiyang niku dhewe-dhewe monggo mboten usah agama kok dinggo badine bat wis ora ana gunane saiki jaman tentrem ya sing ora bener kuwi dibenahi nganggo watak wicaksana aja kulino don winadon wong kepercayaan lho hadise iki sing paling kuat iki lho lho hadise sing paling kuat iki hadis kuwi lemah lan delalah sing perintah kuwi mau kuwi sing ngomong sing kuat lho sing kuat iki gek ora tau nindakke lha kuwi sing malah bahaya nggih to lha sing sae pripun wis ayo nek kepercayaan kuwi ayo padha di kepercayaan kuwi diipok kepiye supayane dadi mujudake kuwate iman kuwate Islam kuwate ketakwaan kita lho aja wis negara agek eboh agek bubrah terus banjur gawe ada-ada sing werna-werna. Wah, iya tro. Ngelingono. Jaman niku nek dipun perang wonten niki, setunggal jaman jahiliyah. Biyen niku jenenge wong lairake ponang jabang bayi nggih nglairake bocah. Niku sanggere wedok niku dipendhem ututuan. Maksudnya dipun pendem urip-uripan. Ning nuwun sewu, jahiliyah wong jaman biyen niku kalih jahiliyah jaman sakniki jahat, jahiliyah jaman saiki. Lho kok kowe iso ngomong, Dro? Hah? Kowe kok iso cerewet kaya ngono ki, kowe ki apa ustad? Orang ngrembug perkara ustad, orang ngrembug perkara aku ki pinter ora. Ning iki wewarahane para pinisepuh jaman biyen. Tinggalane Kanjeng Nabi. Cethakno coba. Nek jahate jaman biyen wong meteng arep dipateni iki dilairke dhisik. Nggih napa mboten? Ning sakniki mboten dereng dilairke wis sudah dibunuh di dalam perut. Biyen ki bojoku ki meteng ki karepe ya arep dibunuh to. Sanggre esuk ngono ki wetenge dikruwesi. Dikruwas-kruwes ngono kuwi. Ka contone dibunuh dengan obat, diabrosi dan lain sebagainya. Sik, Mbah,
aku kok ditagih karo Gusti Allah tak cepetke perkara niki. Loro, jaman Nabi mula menungso saiki akhlake becik mergo Kanjeng Nabi wis dilairake. Kaping telu jaman kalipah, jaman kalipah kuwi jaman pemimpin. Ngantek tekan saiki pemimpin mulang muruk marang kebecikan. Saiki ingkang sapan nunggalane jaman kerajaan. Jaman kerajaan lha neng kene iki pecahe bodho cengkae menungso kepercayaan eneng kene iki. Terus akhirnya jaman saiki jaman jababira, jaman sing rusak. Lah jaman iki sing rusak niki monggo sareng-sareng dipun dandani kanthi lan batinipun. Mang percaya yen yakin hakul yakin enul yakin jagat niki badhe batatun to ibatun warupun ngapura karena ada kebersamaannya umarok dan ulama. Keplok tangan bat ulama di sini. Wah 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 wah. Pun Mbah Darto. Dan tausiah tenan kowe iki. Jebule Petro iki ora mung kuncet kinarya punakawan nanging kuncet pinaka ustad uga. Waduh, iki sing luar biasa. Lah, kuwi sing aku rada salut. Sesuk do nang apa war nganu. Suwardi meneh. Nggih, wong murah kowe kok. Ah, wis murah. Jak rukunan gelem. Wis teruske, lure kambang. Ke Bu Sumi. Alah mboten usah dikoki gender. Becik apa? Ngaten rada mencas-mencas ngoten dadi Mbah Darto gen awet meleh. Becik apa? Niku wong urip, wong urip. Ana ngalem. Mbak Sumi. Peti. Apa? Suarane kaya slumprete malaikat. Tak betahi gonceng kok entul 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 ngene iki wajan nglengerke wong lanang kok ngene iki ora kuat lak kono nek aku ya ora kuat ngalam iki lo udel kok moto truk ora betah kok le haham Ham. Muga-muga sing lara ndango mari. Sing sunat agek wae ndango. Cepet mari. Mampangana. Rene sik reng tak ngrungokke radio deh. Petruk radio ana. Wonge kaya ngopo to kuwi?